Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid amin. An Ibnu Abbas niku ya. Diriwayatake saing sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Ya qulu ngendika sapa bin Abbas sami tu mireng sapa ingsun. An Nabiya ing kanjeng Nabi Sallallahu alaihi wasallam Tak pireng yakulu ingkang dawuh kanjeng Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dawe Laukana Li ibni adama wadiyani mimmalin. malin salisan Walayam la'u Jawfabni adama Illa turab wayatubullah ala mantaba law kana kok lamun Andai kata ana libni adama kedue anak adam menusa maksude apa sing ana wadiani rong jurang rong jurang min malen hayane se kebondo duwe bondo rong jurang Laptagha yakti syekh kepingin Sopo Ibnu Adam Salisan yang jurang yang ketiga Pakde'i walayam e la Wala iso ngebe'i jauh Fafni Adam Yang petenge jeruhane anak Adam Opo ilaturabu kejoboh lemah Nek jejeli lemah <guluh> Dik azani Waisbar Waya tubuh Dan paring tobat Sopo Allah, gusti Allah Alaman ingatasi wong tabah Yang, yang tobat yaman nah, Dan itu memang Ya persis seperti inilah manusia itu Secara umum Mempunyai kecenderungan ngumpul-ngumpul no -ngumpul bohondo, bohondo rong jurang, isek kepingin 3 jurang. Ya mbok terus-terus non telung jurang kepingin patang jurang, gitu. Wes ntuyo rumah 14, mobil lolikur, isek korupsi. Weh itu nemen manuso itu. Padahal diku opo, mangan wis cukup, mangan itu kan Hanya telung piring yang paling akeh, satu piring sarapan, satu piring maksi satu piring lagi, makan malam, piringnya gede, piringnya jelek, ya kalau tengah piring. <laughs> gak harus yang September, ngunuh ga <laughs> Itu jadi butuhannya manusia itu apa? Makan, minum, minum juga sudah. Arab minum delapan liter sehari udah tak galon ya. Arab apa, apa rumah sudah ada kendaraan sudah ada wah isih nglumpuk-nglumpuk nebon to mbok takoki ya bingung dek ini kowe kok mbok gua nah. apa seolah-olah kenikmatannya itu bukan di hartanya itu di bondonya itu tapi ngekeh ngekeh na bondo itu jadi orang itu seneng ngekeh ngekeh na bondo nek nah, nah, seneng bondo wong bondo wis duwe sudah duwe Nah, bondo marak nandut ni ayam, dek ni besa ayam ni di di duit malah saiki nyekeli kartu. Wah. Wow. Kartu iku iso dienggo macem-macem saiki. Ameh mangan nganggo kartu, balek street. Ngombe street. Eh. Tapi ya tetep ngono kuwi. iku Gusti Allah Taala iku. Iki sing nitahno Ibnu Adam Gusti Allah mulai Nabi Adam itu. Jadi perso kelakuane manusa itu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam putusane Gusti Allah jadi juga diberi perso. Arti pokoke manusa iku nek durung dijejeli lemah wis pokoke orang urung puas. Nah, Bukan keliang yang landak dijejeli lemah lagi. Layam, la yamla'u jawful abna turab. Baru gak kepengen apa-apa itu nek wis lemah. Hmm. Nah, Gusti Allah taala iku apike iku ya tubuh liman tabang. Nek wis pengen bali ning ngene Gusti Allah tetap tetep ditampa. kedanan dunyo kaya apa ae ngantek lali perintah-perintah Gusti -perintah e Allah, lali larangan-larangan Gusti -larangan e Allah mergo sibuk dengan ngumpulna harta, tapi nek kemudian sadar, tobat Gusti Allah tetep nampa tobatane. Wingi kae ning khatis sing dhisik kae kan kaya wong sing Kelak kelangan ternaknya, ternak diupaini api-api, mbedal, melayu. Iku ketemu yuk, suanengnya sing singduiku. Eh, saya ditompo. Orang-orang terus diusir, kona-kona. Ini tak boleh iklar-iklar, gak tahu ketok saya, kira-kira moro. Kalau mingat, gak ngomong. Ditampani. Gusti Allah juga gitu. Ya tubullah ala man taaba. Bunda qala Allah taala Zuyyina linnasi khubbus syahawati minan nisa'i wal banin من النساء والبنين والقناطير المقنطره من الذهب والفضه من الذهب والفضه والخيل المسومه والانعام والحرث ذلك متاع الحياه الدنيا zujina dipopori di make up dipaesi di make up dipaesi-paesi linasi kanggo menusa apa hubus shahawan Demen nenggone perkara-perkara sing disenengi Ya wis dhewe wong wis demen karo apa-apa sing, sing diseneng-senengi iku apa minani sai. Wedoan, wong wedo wedo. Heh, wong gak seneng wedo ya gak normal. <laughs> kok sing disebut kok kubu sahabat minani sai ya. Jadi berarti wong wedo apa gak seneng wong lanang ora piye. Wong wedo pasif soalih, pasif. Nek nah, wong wedo kok ngantekan apa woe oh wong lanang ngono anu umlan. progresif <laughs> malah gak payu. Iya. <laughs> <Yeah>. Dadi <laughs> memang sing kelakuane agresif iku wong lanang. Pushahawat minan nisa nang wong wedok. Lane do kawin. Mergo seneng wong wedok. Welbanin anak-anak ana -an -an. kawin lah apa kepengin dianak. Ya. Yeah. Pertama kali, aku pengalaman dengan uh, teko njaluk jatuh di Tungak Nus untuk menjadikan jodoh. Kalau ini pun sudah selama dua setahun, sampai di Tungak Ake, dikandung untuk jodoh, Beberapa tahun kemudian, mengorong-orong, Begus toduh nggih niki mboten gadah anak-anak itu. Jaluk donga supaya entih anak. Iku. Seneng ba seneng bojo, seneng wedok, seneng terus sese seneng anak. Seneng anak. Ba seneng anak terus seneng putu ngono iku. Wal qanatiril muqantarah. Wal bondo sing akeh tising tumpuk-tumpuk. Buwondo akeh di kelumpuk-kelumpuk, no, kebek lemari ini. mas picis roja bruno itu mukontoroh itu, ya. Alkonathirul mukontoroh iku mas picis roja bruno. Mulanya tersedianu ini minadzaha emas walfidotilan perak. wal khayrul musawamati lan jaran jaran sing pilihan wa ditandai jaran istimewa saiki wis gak usung jaran sing ana mobil he mobil saiki kendaraan utama biyen niku transportasi unggulan untuk jarak jauh dan punya kekuatan yang sekian kali kuda itu namanya unta. Perjalanan jauh numpak unta. Saya digantikan bis, kereta api, berharman. Jaran itu tinggu kebanggaan orang namung ditumpai, tapi ya tinggu ameng-ameng, tinggu petetan, tinggu ya tinggu seneng-seneng lah. Ya, kaya saiki-wangsaiki saiki ya ngono mobil iku ngono <guna> sing ngelumpo mobil ngantek rolas, lolikor. Yorah ditumpak ikape lah, bokongnya maklor lah, <guna> ditumpak biye mobil rolas iku. Yorah, ya digamang-gamang iku. Istilahnya koleksi, koleksi. Soang, sawang, senang deh ini, mabuh garasi. garasi Nanti mobilé pirang-pirang. Ngresuk nyawang. Al turu nyawang semono to. Al khailul musawamah min bus dinas pusahawat min al khail musawamah wal an'am. Lan rajakaya. Wong iku wis duwe jaran isih kepingin sapi, sapi. Sapi wis duwe kebu segala macam duit kape wenangi raga karuan bong duit macam-macam wal an sawah ladang segala macam itu kok pas kape kelakuannya manusia itu kape padahal dari kau tay mau kape Iku mata ul hayati dunia Hanyalah keenaan selama neng dunia kehidupan dunia yang ada batasnya, eh? batas itu paling suwe wong kurang atau setahun lah yo, <tuh> orang atus tahun setahun itu mulai gelem wong tiga orang atau setahun kekalen ya satu sih gue bes arang-arang atau dalam kehidupanmu ditaruh seratus tahun Kamu punya mobil sudah punya ingon-ingon segala macem mulai sapi, kebun, waduh sapi terutih yang kabeh, sawah yang duwi, kebun yang duwi, tegalan yang duwi. Terus isi hawa nakabehku. Woi isi malah ngelungani. Eh, meneng sok ngumpul-ngumpul nak, ditinggal lungguh. Di ono uh, di... aku duwe kanca iku rolas tenang, rolas. Biyen disileh he wangele rakan rolas disile siji gak oleh. Dinunuti gak oleh. Mulih ditinggal prono ae. Wah ben anae digoyok-goyokan. mata ulhayati dunia. Jadi kalau itu merupakan kenikmatan dunia, artinya kenikmatan yang sementara. Apapun namanya kenikmatan itu, apakah nisa, apakah anak, apakah kok. Kalau tidak mereka yang habis, ya kita yang habis memang itu kelakuannya Dunyong memang gitu karakternya. Tidak mm. ada yang langgeng, tidak ada. Zuyina oh, minah sahabat, seneng karang wedok. Itu ya nali iseh nom aja. Eh? Kone eswe-eswe, bukan ke kepencuti apa. Wah, ayu nih, loh, Masya Allah. Mesem Aku ngeri sekabah. Buarang wes umur swidak. Saya ikut mesem Mesem orang terus itu kalau semaput Sekejap saja Jadi Nek kepengin awet menyenangi, menyenangi sesuatu Supaya awet ya menyenangi yang abadi Apa ya Gusti Allah Menyenangi yang lainnya Gusti Allah dia mesti harus siap-siap meninggalkan atau ditinggalkan. Apakah itu Nisa, apa Banin, apa Konatirul Mukontoro, apa musak Musawwama, atau An'am, atau Khars, itu semuanya tidak abadi. Kitanya juga tidak abadi. Jadi salah satu. Apakah mereka yang meninggalkan kita atau kita yang meninggalkan mereka? Sama saja. iku wong mata di hayati dunia wae. Umar, Umar bin Khattab ngendika sapa Umar bin Khattab. Orang sahabat karibe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah sahabat Abu Bakar terus sahabat Umar bin Khattab. Radiyallahu anhu Terus ya kan? Eh? Ya itu sih benar Allahumma Aku iku al itu, itu Jadi Allahumma berarti yuk, maknanya ora kok ngendika sahabat Umar itu Sahabat Umar itu ngomong, moco sama sahabat Umar kolane. Mau baikku mau almuhim, jadi tak mana ni Umar saya Umar. ne Allahumma itu berarti matur ning gone ni Gusti Allah dhewe ya. Ngendika mbek matur iku sapa sing ditopi sapa? Sing ditopi kita ya maknane ngendika ditopi Gusti Allah ya matur. Sing ditopi jelas Gusti Allah wong Allahumma. Maknane Allahumma tuh Gusti Allah. Inna sabene kita niku lan astati mampu kita illa an nafraha. Kejawen to. Itu... Menggembirai apa cara jawane apa menggembirain? He? Wujuk-wujuk ana sing e eh? dhuwit gembira, menggembirai. Apa, -apa cara jawane? Ora senengi.

bungae malah gendeng iku marang caike bungae di laden ento bungah kita ngono ae bima sebab barang zayan tahu sing maes-maesi panjelengan ing malana kangge kita oh, sakabat umal itu sakabat sing paling ceplas-ceplos sing paling Tidak pakai bahasa-bahasa, kancing Nabi yang berkustialah banget. Saat sa, di sa sini hati ini, mana itu, ditolong. No. Matur kancing Nabi, kadang-kadang sekapat sepapak lainnya terkejut, Berko, beliau itu bicara belak-belakan, berkustialah itu ya belak-belakan. Ya blak -blak. O, yuk, matur kancing Nabi, nalikau kancing Nabi, ngendikau. Layuk muinu ahadukum hatta. Orang iman sirok kabeh sebelum gusti Allah luwih disenengi, putusannya gusti Allah luwih disenengi, tinimbangane bapak, mbok, ya anak, awa'in. Itu so, saking kritisis kabat umar ya terus matur kan jenang. Luwuh nek, kan nyenengin jenengan ngungkuli bapak, ngungkuli mbok, ngungkuli anak kulo, saged loh. Tapi nek kulo kan nyenengin, jenengan ngungkuli seneng kulo kali hawak kulo kiyamba, ni sepunti. Nungkulo nek ngilo masing, nguyang-nguyang <guluh> <super, guluh> <guluh> <guluh> seneng aya kula. Apalagi ku paling nyenengi kan nyenengi hawak ya. nyenengi kaca, nyenengi sopa, ya seh kalah be, senengi upang ni guni hawak aja. Mulanya nek foto bareng-bareng. Aku delok ya fotomu. Orang kancang-kancang buat gulai igak, Sing aku sing dikin. Kok nyelempit ngene aku? Ues gak didelok na. Tondo, seneng sampe awal. Nah, iku naik di umbar-umbar, egois itu. Tanji Nabi itu sudah awal. Karam, pwe tak kongkon. modal perang piye. Engga mau angga bataatan. Lungguh nek mati piye? Mboten napa-napa. Mati mergo mbela njenengan, mbela Gusti Allah, mboten napa-napa. Ya iku sing tak karep ngono. Gusti Allah mbek aku luweh mbok tresnani timbangane nyawamu apa Oh nek ngoten nggih saged kula. Batul mariki ngono. Barang Gusti Allah ke zuyyana Linnah si hubus sahawat Iku Raba umar terus matur Pek Gusti-Augusti Mbak Ustin, sakit Mbak Ustin Menerima dengan gembira Menopo ingkang kang dengan Sampun pais-pais sakit datang ke ito Kali itu mbak Ustin, senang jenengan paes paes sih, mesti ini kayak di paes paes sih ngerti naiku bukan untuk sekedar disenangi kan untuk paes paes sih. mereka no hakikat ya di balik make up itu ada sesuatu di balik itu tapi uang biasanya ya mau ngedelok lahirnya saja uang so, wedok ayu terseneng ya mereka Ayo nih, besok mau ora ndak macam-macam, seneng we bocah ya, langsung otomatis Seneng bondo yo begitu juga. Mrene nah, niki sepundi? Sakabeh Umar ya terus terang. Mboten saged, kula gembira mendapatkan sesuatu sing menurut jen, jenengan menika namung pepaes kemewahan. Enggak. nggih. Tersepuya iso, Allahumma du gusti Allah. Ini temen niku kula as'aluka nyuwun kula ing panjenengan an um fiqahu. Yen to nafkahke kula ing ma zayan tahu fi dalam hake ma. Kayak bojo, kayak bondo kon atir pan. seneng kulane tampi bondo ni. bondo kulo wong ya golek jerih nyambut gawe serapat umar nyambut gawe iki sregep ado karo serapat bakal serapat serapat liane pan nyambut gawe al amalus syarob kerja itu mulia. nganggur itu sing gak mulya kalau bekerja itu dia bisa mandiri, bisa menghidupi dirinya sendiri, tidak tergantung kepada orang, ya, tergantung orang. Lain biar Allah Ya Rahim, bisri itu mengandani santri-santri ini. Kuengku, ne, mulai terus langsung pasang pelang. Telah muncul kiai baru, baru datang dari pondok buka palahan nah lawu anu pasang plang aja kesusuhan gawe plang buka dasaran sebagai kiai anyaran <laughs> kowe nyambut gawe sik cecakno sik kendilmu ngakek pasang pelang. nek ora kowe engko dadi bebane masyarakat wong kiai Nyakrno zakat fitrah Malu-maluin kiyaine. Gitu. Oh, dadi kendala. Nyakrno salaman tempel. Buat jejukno jek pandelmu baru. Wis rasah mbok pasang papane wong ngerti dhewe. Abad umar allahumma inni as'aluka an fiq haqqi kula nyuwun mawon kula mboten saged mboten gembirai mboten dados bingah iki kantuk menapa engkang panjenengan dawuhaken sebagai hiasan namung pepaes mboten saged mongsing maes-maesi njenengan jadi kula kalih wong seneng aro anak seneng karo bondo wis. Kula namung nyuwun mugi-mugi kula saged menafkahake menika menginfakkan menyalurkan itu semua di dalam haknya. Fi haqqihi itu. Dadi nek wong wedok piye? Neng tapi ye. kewajibanmu terhadap perempuan itu apa terhadap istri kamu apa embe anak ya orang mau seneng tok gimana mendidik anak itu saya menjadi orang yang baik bondo juga gitu ditasarupkan kepada tasarup yang baik orang mau tinggu poya poya tinggu amal jariah tinggu infak sing iso kok ape turute. Jaran ya ngono. Digunakan untuk berjuang. Saiki mobil juga gitu. Mobil ora dienggo nglencer tapi dienggo menunjang perjuangan. Kapel lah pokoke itu disebut supaya diberikan fi haki mulane nalika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, nganjurake untuk memberikan nafkah ketika akan mengadakan mopo perjuangan yang jauh perang sing tabuk itu beberapa ratus bahkan ribu kilo. Oh itu sahabat Umar mireng kanjeng Nabi ngumpulno itu ketika Saidina Utsman menyerahkan sepertiga hartanya sahabat Umar saya setengah harta saya setengah harta saya kok setengah bu, wes no kape lah, kau keluargamu, keluarga kau keluar setengah ini saya malih. Tapi saya kalah sampai sekapat tahu bakar, sekapat tahu bakar seluruh bandane diserah no kan jenar. Duh kok seluruh, kau keluargamu, keluarga pun rembakan, keluarga kau keluar cekap kagungan gusti allah lan panjenengan. Oh, nah. sekapat tahu bakar, sekapat umal. Orang iso yeah. ngalah wong iki hmm. itu. Jadi untuk memenuhi hak-haknya, kabat Umar punya harta, punya khairul musawama, ini punya semua, punya istri. Jadi. Ini, tapi nyumun karo gusti Allah dan diparing. Sebab apa? Sebab saya kabat Umar ternyata Hak-haknya semua itu Dipenuhi Buanda ini Tidak hanya Untuk dirinya sendiri Tapi juga untuk perjuangan qala ta'ala sapa Allah ta'ala من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون اولئك الذين ليس لهم في الاخره الا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون mangkana sapane wong sing ana ya man ana iku yuridhu ngarepake ya man dunya ing kehidupan dunyo wazinataha lan pepase, pepase dunyo gemepiyare dunyo oh, wong edidunyokan wah oyo wong di pepaes ning pamer-pamer no seneng mek donya. Gusti Allah apikane ana wong sing arepake kehidupan donya bazinatahan pepaes sing donya gumebyaring donya nuafi memenuhi aku. Aku penuhyang Ilahiim marang man malahu mengamal-amal man fiha ing dalem donya. Wa hum halu tawi man fiha ing dalem donya layub khosir ora dikurang. Me galuk pirae paringi mbek Gusti Allah. Mane ana apa ora membayang, ora no suki mblegeduk. Wong mok ya diparingi mbek Gusti Allah. Sangking lomani kusti Allah, sangking rahmati kusti Allah, rahmani kusti Allah. Ula ikau tayi wang-wang mau, wong sing mau ngarap na dunya mau, Iku al-lazina laisha no lahum, kak ngoraho nolahum ketuila zina. Fil akhirati indalam akhirat, opo illan narna, uzu min dali, kejopo neroko. wa habita, lan muspra apa ba -ba ma barang sonaku kang gawe ya alladzi na fiha ing akhirat fiha ing akhirat muspra wa batilun iku batal apa bama ba ai barang -kan ono kang ana ya allazina ana iku malun, ngamal ngamal ibadah. Dadi wong itu ana sing kepingine dunya diparingi mbek akhirat, Allah to. Sing kepengin akhirah mayuridu sawabal akhirati wong iku sing apa akhirat. Kadang-kadang penampakan dalam lahiriah itu menipu kita. Orang yang tampaknya seperti ngamal dunia tapi karena dia menghendaki akhirat, dia dapat akhirat. Di samping atut untuk dunia itu. Ada yang kita kaya akhirat tapi dunia Mereka tujuhannya ndu-nyo Jadi Kuncinya di dalam Yurid itu Yurid itu. Dalam bahasa ibadah niat Itu apa Niat ndu-nyo atau Diparingi begitu saja Macuk Quran itu gak macuk Quran Ngapi-api ibadah Macuk Quran itu Dia Quran itu bisa kelabu zikir Bisa kelabu apa namanya ibadah yang mahmudah binafsiha tapi nek kowe mel MTQ latihan nggak karu-karuan sing mbok rah piala ya diparingi Gusti Allah suaramu apa anu apa untuk piala tenan Jauh siku, neng akhirat, jauh nanti niat akhirat plus oh, so. Mbak kanggo akhirat piye? Kok niyat piye wong ngarep kanggo kok latihan bola balik ngono kuwi lha opo? Wong mbok waca ngono ae kanggo akhirat to. Nang bulan bae kok latihan petendang-petendangan. Yu ben juara kan gitu. Juara itu orang <guna> urusan akhirat to. urusan piala, piala itu urusan dunia. Jadi, jadi, orang itu tergantung apa yang diinginkan. Memang ayu ridu sawab al akhirah nukti mina. Memang karena yuridu sawab al dunia nukti mina. Kepengen dunia paling dunia kepengen akhirat. Eh biasanya, saya eh, orang Indonesia itu serakah di dunia akhirat. dunia hasanah bil akhirati hasanah. Iya. Dok loro-loro ngono ya. Wah, habbito masona itu maksudnya gak gak ono. Ka ono wong panjen ganjaranane wis diweheno dunia ngono kok. Wong sing memang de'ne ning dunia. Ada orang-orang yang pakai agama tapi untuk kepentingan dunia ya untuk endonya pengen jadi kepala daerah jadi kepala daerah ya aku aku barang, iku, mau sih kuaya udah kepengen bisa dari barang lopo uang itu mau kepingin ini mau ikut tak ini kepentingan tergantung kepentingannya kepentingan ini, ini yuri itu yuridul yuri dunia kepentingan itu dunia kemudian dunia nuafi ilai imam Gusti ya Allah ibu api anen. Paringi gue kepengen dunia kayak idunya. Tapi ya iku abad ilum makanu yak malun Tapi ya wong akhirat itu yang dinilai itu amal-amal Yang untuk akhirat Amal yang untuk dunia itu sebar Selesai, selesai Amal yang dunia itu dipangan eh, Buka aku sebar Wene kula tuwuh mbok pangan-pangan mbok bupangan, isine bal. Wis ngono tok ta. Iku urusan dunya iku apa neh? Apa neh? Ndhi bujo, anak-anak, anak-anak wis putu. Doso bu... iku urusan dunya iku tok. Pengin pangkat ya kowe pe dadi apa? Mulai mudin, cari lurah. Eh bupati. Wis iku. Malah iku anak diwatesi 5 taunan. 5 taun. Ngono nyalon neh dadi nes 10 tahun. Bariku gak oleh nyalon neh. Bujumu calakno. Nah, 5 bujumu rampung wes, anakmu calon nesan. Iku sampai bupati ping pira. Bisa untuk akhirat ya enggak ada. Kundelan Abi Dharrin radhiyallahu anhu sayang sahabat Abu Dharrin radhiyallahu anhu annahu setune Abu Dharrin iku masya melampah ya Abu Dharrin ma'an nabi serta ne kanjeng nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saatan sedelo Fakhollah, baru jalan sampai kanjeng Nabi sebentar Fakhollah makadawus apa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Innal muksirin humul mukil luna yaumal qiyamah eh, eh. Siapa ini orang yang ngekeh-ngekeh na, muksirin sing ngekeh-ngekeh na, ngekeh bondo, bondo butuh nggo mangan wis ana kok isih butuh kanggo ngombe wis ana butuh kanggo papan wis butuh kanggo sandang wis ana kok isih ngekeh, ngekeh-ngekeh no al-muktsirin wong sing ngono iku hum utawi al-muktsirin iku al-muqilluna sing nyithikake bagiane yaumul kiamati ing dalem dina kiamat wong ngekeh-ngekehna no bondo ning dunya iku berarti ne ngurangi nyithikake bagiane ning gune dina kiamat mengko ilhaman ana pengecualiane ilaman kejaba wong aktaullah sing maringi ing man sapa Allah Gusti Allah maringi khairan ing bondo khairan iku pengarap nek nang, nganani bondo iku khairan dhuwit barang khairan ane nah, ning Al-Qur'an juga disebut na khairi lasyadid wong iku senenge ning gone bondo banget nemen lihubbil khairi lasyadid khair itu bondo. Kejaba wong sing diparingi Allah bondo fanafaq fihi, ya nafaqo ya. Maringi. Panafaqo maringake ya man fihi. Ing dalem khairon yaminahu, ing tengene man, wasimalahu lan wa lan ngarepe man wa wara'ah lan gurine man wa ngamal sapa man fiing dalem khairon ngamal khairon ing bagus khairon sing mau maknane bondo khairon sing iki maknane bagus ya te wong sing ngekeh ngekeh bandha ning nggone donya iki iku mungko nitikna bagiane ning nggone kiamat kejaba wong sing diparingi bandha Gusti taala ora dinggo dhewe ora dinggo apa-apa ya tapi dikekno kene no kene diparingno kanan kiwa tengah no arep wis iku eh, nguri dan digunakan untuk bantu iki bantu iko nyokongi iki nyokong, iki, nyokong iki. No, gawe masjid gawe madrasah gawe anu bantu paringi bondo oke okay, tapi digunakan untuk kepentingan kepentingan amal yang baik diwehno kene sedekah no kene dihibah no kene, kene hanya itu yang dikecualikan Nek gue ngumpul untuk kepentingan sendiri, untuk keluarga sendiri, untuk foya-foya, untuk menikmati hidup sendiri, itu nanti neng akhirat untuk sidik bagian. Karena apa itu? mengurangkan gua apa-apa kecuali kanggu diri kamu kepentingan diri itu kepentingan yang bersifat duniawi gua tuku kandang pangan papan mesti gua tak umumai gak umumnya gak ngon duit-duit pirang-pirang itu mau ikut arang-arang yang kemudian terus di gua ngamal jariah ya di kono nakono iwa, tengah, tengen ngarep nguli arang-arang iku ning kono mau untuk sithik babul ghina ghina nafs wa fadlul fakri wa khifdzul lisan ada tiga bab yang pertama bab ghina suke itu ghina nafs Jadinya sugeiku suging jiwa sugi pribadi Bab kedua wa afdolul fakri Keutamaan ini pekir Pekir kayak ku gue anak Wa hibzul lisan Lan jogo lesan Bab sing ketiga <tipsy> An Abi Hurairah ta'sayeng sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sayeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi laisal ghina ora ana sugih iku an kasratil 'arq saking akeh barang bondo buarangnya akhirnya karuan mobil duit sepeda motor duit sepeda ontel duit eh? gerobak duit truk duit walakin al angin tetap ini yang jenisnya sugi ku hinan nafs hinan nafsu suki yang jiwa aku nek aku neng istilah ke suki jeru, ono suki ku suki jopo suki jeru, suki dalam bahasa Arab itu hina, wong suki ganiyon, itu asal maknane orang butuh, hina itu tidak butuh, ganiyon orang yang tidak butuh, nek butuh jenis fakir kosok wang sule goni itu fakir, mereka fakir butuh goniun orang butuh. Yang paling tidak butuh apa-apa itu Gusti Allah, melalui Gusti Allah disebut al ghaniyul hamid, al ghaniyul hamid, orang butuh tapi memberi kepada makhluk-makhluknya yang butuh. Al-Ghaniyul Hamid Wa nahnu ...pukara kita ini semuanya butuh karena orang sing butuh itu eh, butuh makan butuh ngombe butuh ngerokok butuh butuh rabi butuh banyak-banyak, butuh terus em eh. Sudah jadi fakir gak karu karuan awal itu Hm, yang suki enggak nah kemudian dimaknani karena suki suki terus banyak hartanya karena di asumsikan orang yang banyak hartanya itu butuh apa-apa bisa ditutup, butuh mangan, duit-duit, butuh bahkan tangkap polisi barang itu rasidho ini duit bondo itu jadi mulanya uang suge itu seolah-olah nanti butuh karena kebutuhannya bisa ditutupi semua oleh kekayaannya apa betul begitu Menurut kancing Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Seperti diriwayatkan sahabat Abu Hurairah Bukan begitu Kaya yang sesungguhnya itu kaya Dari dalam Sebab Kaya kalau dari luar Itu Ya itu mau Kaya hadis saat dulu ini Tiga irong jurang Jaluk tiga jurang kayak tiga jurang jaluk empat jurang tidak pernah puas sebelum dijejeli lemah itu mau tuh itu rasa repot sugih dari luar itu repot Udu jogo bandane eh Udu apa ngerapeti lawange eh jendilone nek di maling temboke dikeki bling-bling ngono ben dipenek maling. Pagere dhuwur ra karuan, gemboke dirante ra gumedine ra karuan, kaya gembok penjara. Iku diperbudak karo bondo. Tapi nek di dalam, kamu sugih di dalam. Ana sing ngendikane dengan istilah lain kona. Terima pantumi kusti Allah Orang kepengen Apa-apa yang dimiliki orang lain Itu sugih dari dalam Hinan nafs Cukup Mata -mata, gue Gak kepengen, gak Cukup hinan Wah itu bahagia sekali Orang yang bisa kaya dari dalam Itu bahagia sekali Dia tidak tergiur Dengan tipuannya mata mata udun ya orang tergiur dengan kekayaan orang lain karena dia sudah kaya dari dalam aku butuh butuh apa, apa sing kakean butuh itu itu sing ora bahagia itu yang kepengen iki kepengen niku saya kepengen sepeda ontel harus duit, kepengen sepeda motor. Sekarang sepeda motor kok saya kudanan, kepengen duit mobil. pengen mobil, kepengen duit truk. Gue ngangkut barang-barang Bariku terus gue terus kepengen pesawat terbang barang. Gak ada entah Tapi kalau sugeh yang jeruk, saya salah satu ke mobil. mongke mobil sing iso di silai ae. Heh, ora silai numpak bis. Heh, urang empuk saiki ana bis empuk Enak. Enak, arep opo lho opo? apa kene kok melok-melok nggegir. Duwe mobil dhewe kok dadak mikirno bensinne, mikirno sopire. mikir no honderdil leh sapi Nek karek numpak kan enak. Heh, warasa mikir bensin, warasa mikir sopet, warasa mikir no honderdil karek numpak ngunai. Eh. Peng lungo yora selalu saja. Masa upo ngamai lunga-lunga terus aja Eh, lao main gua Nek lunga-lunga yoma idol aja tukano mo, tukano mobil. <laughs> Wong itu kadang-kadang gak mikir kok apa. Bundel Ansah Lipnisat, wallahu a'lam.